Kendang kok mlaku aku. Dilanjut. Ayo rondo. Terima kasih. Kinalak lumiyen do. Meme, Mas, dan Mas Uncek. Uncek napa Uncek ya? Mas Uncek. Piye, mbon panggil kalian ing kagungan dalem. Ora jang disauri iki nyang apa to kok? Ngentosi mik. Lho, ngentosi mik. Muk. Mik. Ya, mic aja mik, lek mik kesane kaya sampean ngelak ngono. Tulisane nopo? Tulisane piye? Lah ki tulisane nopo, hurufe nopo mawon? Ya NOPO lek nopo? Mik kok. Mik kok. Lah sing mau takoni tulisan apa? Mik, tulisan mik niku hurufe nopo mawon? Lah kono iso sekolah ora? Tahu sekolah ora? Tahu. Lah tulisane piye? MIC. MIC. MIC macane ya mit no. Lah nggih. Kok iso mic iki? Mike kuwi awake dhewe nek srawung karo wong Inggris. Nggih. Sampeyan kan yo tau ning Inggris to? Boten. Kowe iki tak junjung kowe akonono nek ngono. Junjung mengke jenengan jeglokke amblek malah. Ora masalah. Amblek kok sing penting penonton puas. Amblek kok lek kono ora masalah sing penting awake dhewe tujuane nyenengne penonton. Ngono. Remuk ora masalah. Ambyar ora apa-apa. Amblek ora apa-apa sing penting penonton puas. Ngono lho. Seniman kan kudu ngono. Penonton puas sini lemas. Ora apa-apa, lemes ora apa-apa. Sesuk digolekni adek-adek, lah digapit kok piye? Iku lho menungso